sarapane bareng aku iki mau. Apa iya? Heeh. Pundi to, Pak? Napa, Pak? Mburi. Sing putih to. Ya ampun. Lah niki apa ndelik enek sor watu kono ya? Nggih, ning mburi niku anune napa niki? Lah wikeke krosak lho, Mas. Oh, anu perairan, Pak nika. Oh, dalah toya. Tuh, anu toya mau sing ngene. Oh, alah. Oh, nggih sanggan. Oh, alah lah. Dalan sanggan ki mriku, Pak. Lah nek cara aku dadi tukang nggawa sanggan aku wegah lho. Lah piye? Lah wong mesti kecocok-cocok lho prek gatelen kabeh awakku, Nggo. Metune ki ya kene ora kok dhuwur. Ora kira nek kono to. Kemetune ya iki. Oh, alah sing mriki. Nek jalur kono wis beda. Beda. Jalure beda ning kono. Pak iki sajake engko melu nyanyi lho. Iki Pak Harsono ta? Lho. Iki ki ora. Ate yo kenal to Mas iki. Pak Harsono ki agur nyanyi. Oh, Pak Harsono salim rumiyin. Minal aidin wal faidin nggih, Pak. Iki wis ngomong kok. Napa? Lah ya ampun, Bu, kula mriki mboten nyuwun arta saestu, Bu. Mboten, Bu. Nek swara pun gadah, kula mboten nyuwun arta, Bu. Lah terus apa? Kula pados pas duluran. Tenan. Papacitane duwe. Iya, aku golek dulur. Dulur sing duwe duit. Lah piye to wong? Isih oleh dulur, isih oleh duit. Nah, nek oleh duit ora oleh dulur ora penak, Bu. Kok nek lara munyeng ora nek sing ewang ngono, ngopeni. Pajake. Lah iso ra masamu. Pak jenengan pripun, Pak? Lah ya ampun, ya ampun. Pak. Astagfirullah Pak jane niki ki. Yo purun. Alah wong lanang ki ora usah dikeki. Wong lanang ki malah awet. Wong lanang ki ora usah dikeki. Buki kok ya. Lah kowe engko jarene engko bengi arep anu. Ya wis cukang engko bengi. Ya wis gawanen. Lah iso. Matur sembah nuwun Bapak sinten iki wau? Pak Parso Pak Parso luar biasa, semoga rezekinya lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Usahane lancar. Lancar. Usahane napa, Mas? Bakso. Bakso. Nggih, Pak nggih. Bakso telur napa bakso urat, Pak? Kadung dikenane. Lah piye to lah bakso ki sak bunder ka lho. Lah yo enek urate apa enek telure ngono lho. Ya sok enek. Tapi aku seneng aku sing berurat, sing eneng urate kuwi. Ngono kae. Enak kuwi. Aku kok teko ngendi-endi to, Pak? Nggih piye to? Nggih jenengan nggih purun to, Pak nek bakso urat? Piye? Nggih nek ngoten dobel kalih nggih, Pak. Oh, bak pentole loro, Mas. Iya. Kok tak tambahi. Nek pripun, Bu? Mboten purun. Berarti Kudune kalih nggih. kalih. Telur. Aja ngomongin bakso. Bu iki marah-marahi lho. Wong aku ki isih SMP ya ora Jawa nek ngono kuwi keke. Iya, kok didoi urat. Kok didudoi. Bakso. Lanjut. Lanjut. Iya lho. Lali to. Lah iya, Kok gara-gara urat. dicoplok 100 iki engko nang asik lali. SD? Napa nggih, Pak? Wah. Iya, ngalah yo lagi iki lah kedhe wong ayu, Mas. Biasane tanggapan kono ora iki? Blas. Ya ampun, Bapak kudu tak amah. Ojo. Ayo lah jenis e. Bacane sarmo asri jroba
Turu yuk. Banter dhewe ning kono. Semangat lho tukang semangat kok. Oh, masa. Najan ta ora iso langsung nyawang. Heeh. Nyanyi yo. Piye? Iso ngrungokne. Iso ngrungokne saka kono ya. Jabang bayi kaya kok diparani lambung wemprah ngono. Lah iya, kudune ya ngono wae ya. Iso. Enak lajengke. Ora enak jane po ilang. Ora nggo Nek jam mati tok. Jam kok gadekke wingi ngono wae. Iya. Ya. Pacak